ya Kang. Belok dong. Ya alhamdulillah dibuka karo tembang tombo kangen apik. Kepriye mau nadane lagune? Mas, iya. Mas gelang alit. Betul. Mas opo wis lali sliramu? Iya. Satu lit kanggo tombo kangen iki. Na ra tau ketemu wis mestine lali aku. Mas apa wis lali sliramu? Jogedan tetembangan karo aku. Terus Adia tambah kangenku kangenmu wis mestine lali aku. Apik iya. Tambahi ganti larasan pelok barang iya. Nah. Inanti micil jeng ladrang sinom gambu masku mambang balak bak guri salambang pangkur durmajuru temung wirang rong megat rupucung Sundahan Kang iya. Pang jahang nak dandang gula nu sedeng asmarandana sakitu pupuh nu ayah sabaraha 17 sadayana bajing luncat. Ayo oke ya bajing luncat yuk bajing luncatan rada dibuka sakat demung ya mung kayak apa mung kita menggugah lagu singanu kon beksan Mbak Tantri karo sahabat dek Ega yuk bajing luncat yuk buka sakat tong ding gelang tak ya sakat demung Kang ya.
barang Sundaan masuk Kang. Iya. Belajar mocopatan Jawa ya mocopatan Sunda. Ana 17 Kinandri Mijil Jengladrang Sinom Kambu Mas Kumambang Balakbak Gurisa Angkur Durma Juru Temung Wirangrong Megatru Pucung Papanjangna Dandang Gula ya. Alhamdulillah ya. Ya wis dibeksani bajeng luncat laras pelog barang ya genten Anambawati Anamba Dewi wis dibuka kalian aparane siki nyuwun sing jineman Kang Delan sedela segongan ya jineman kandek yung elog pira 5 ya elog pembah ote ngati ya katuran nyisukini wau sampun kantun nyijum ya mangga jineman kandek gambaraken lagi berbunga-bunga ya ayo pengantin sekloron yoyong kayak apa yung mangga ya matur nuwun ya sampun Kantun Bawati jumeneng kalian Mas Kitorola karo gue si Jine siapa lagi ngetor Denis siapa arane apa Andi yo kayak apa Zuman
paringi lagu Lintang Asmara saged duet-duet ya. Spot green Mas. Lalo lale lale laloli. Enjing Mas Andi. Wilujeng ending Mas Jalam. Nggih. Iki muridipun Mbah Tilam. Oh, nggih. Mas Andi nggih. Ya, Jan. Heeh. Lagunya apa Mas Niki Andi? murid Mbah Tilam ing Lintang Padepokan Asmara. Sukolimo niki. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oke, yes. Diparingaken. Di rek anu Pak ral. Wong ayu ya. Kira blero nang kono ora nang kono mestine. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antep rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senajan nyawa oncat sakaraga wis tresna ora bisa Garap DJ. Ya, yang awas. Sekar Wijaya Production. Siang pantoro ratri mung eling manis ing ati senajan bisa anduweni marang Sang Hyang
Campur sarinya Indonesia. Yup. siang pantororat Oh. mong eling manis sing ati sejatku bisa anduweni marang sang Yasu Laksmi. Rasa kangen hang lembut Halo. bulan dadi saksi upayane takkan balecani janji supaya Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. wong bagus antep rasanimu tresnaku tulus joni kalbu Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. senajan nyawa jajak karangan witresna ora bisa Yen wis tresna ora bisa dipisahno. Matur nuwun Mas Andi. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Mbak Eka, Cobi Pak Lurah supaya tes nggih kepareng ke Pak Sadam. Cobi Mbak Eka kepareng minggah anu aparane jemeneng. Eka cobi di cawel Mbak Lurah, Pak Sadam nggih. Ayo, biasane monggo Pak Lurah nderek kepareng berkahi. Ya. Moga Pak Lurah Sadam ditenggong. Kepripun dene langsung terus manja Niki Pak Lurah. malah mung nyangoni tok, Mas. Oh nggih. Jarkune niku biasanya duet lho. Biasane duet lagune. iya, nyanyi. Biasane Pak Lurah biasane lagune napa, Mbak? Lu ngiting asmara biasanya ngiting. duet nggih. Tapi niki sindene 7, Pak. Sindene Lah, ya 7 kowe- kok nek setunggal tok niki. 22 ribuan. Mbah, nggih, jan alah. Matur suwun niki berkah barokah. Blendrong kula. Ben-benan. Nggih, Mbak. Monggo sinten malih? 200-an. Mangkene iki Yo. nggih enten Pak Miskun Babinsa. mumpung esi buka Pak jare nggih. Marto nggih. Napa niki? Kinten-kinten apa rin? Mau Napa napa? setengah ref lu ngiting asmara? Saged setengah rebendrong. Mangkene kan pun durasi nggih. Nggih, mohon segongan kagem Pak Lurah nika lungiting asmara. Nggih, anu all artis mawon apa? Oke, all artis. All artis niki All, kan all. saking mriki artise, Oke, saking yes. Bu Sukini. Nggih, niku nggih artis nika. Tahun 90-an nika nggih. Matur Ya. nuwun Pak Lurah sampun Segongan berkahi. paringi bar niku wau saking bae Mbah Blangkon wong ngersaken bendrong. Yo, kamu niki pamundutan kaya ngapa nglegaken ati. Ya.
Nah, yuk. Dibatiri Wi, Dewi, ya Wi. Dewi apa? Yo, batiri, dibatiri. Seprene nggonku ngenteni janji
jarum. Oke, langsung segongan Mas, kaya ngapa? Belok larase yo. Monggo gantosan Mbak Dewi kali Mbak Titik. Yo, jarum-jarum. Lalola. Semoga saya Sekar Wijaya. Jarum jarum wong manis, sembarang jarum. Jarum jarum wong manis, sembarang jarum. Tapi jarum wong manis, lelena Monggo Mbak. Halo. Sios bendrongan nggih Mbak. Oke, langsung Mriki mawon, bendrong. Mbak. Wah, yo bendrongan, bendrong kulon. Ya. Ya, apa ge? Kalau mbok titing kok Karo nyong apa Aja. ki? karo Mbak Sukini. Yo. Tan karo Dewi, yo Tanwi. Oh. Ya. Oh.
kanggo dolanan. Ya iya. Ya iya. Matur suwun. Katuran para sederek kadang-kadang werda miwat taruna wonten mapan wonten Binangun Kecamatan Banyumas Sekukuban matur nuwun. Saestu muga-muga dadi regenging swasana hajatipun Bapak Herman sakulargi paringono ayem tentrem wilujeng slamet saparipurna sak langgeng-langgengipun. Lepat kula pangapunten gegandhengan menika lampahan tesi wonten wosipun. Damar mancung cinempet semene bae balung jagung punggil semene bae. Ramane nalikane ra ing dalu Mareka ten prayitna
Bremonore Yuswambreng Kati karunaning kaswasi aneng maraga Mamat langkung sang gondo astrat mojo lang lalu mangulati surya marang sang wayah samwara mar wiyanto ana ndaruniba enjing ana dewa nganglang jagat lae megegeg gugeg satu lito mbel nole nolo garing bawor lan pitruk kula wonten dawuh ramane kepripun ramane kepripun Kyai slamet tekamu kabeh doling nggih pangestune Rama Semar kula nala gareng tebi sakarubita tebi sakasambekalane karib slamete mergane ramane sing paring jurung dongak nyunyun karo sing Gusti gawe bumi nggih Mak iya semana uga inyo Mak aja wegah anggone dongak-dongak karo anak-anak ya Mak ora bakal tresnane anak kaya-kaya kena diukur tapi tresnane wong tua kelawan bocah gunung gede ning luwih gede tresnane wong tua karo anak Petruk semanoga nggih Petruk nggih Kyai lah enggeng kula putra pun Petruk kantong bolong Mak sing ora bakal wegah anggone ditungam marang purbaning kudu sing gawe urip iya muga-muga sinartan asmane Kang Murbengrat Kang Maha Mirah tur Kang Maha Asih sagunging puji kagungan ingkang ngakarya bumi ratuning ari pungkasan dumateng Gusti Ulun manembah lan dumateng Gusti Ulun anuwun Duh Gusti
tuduhaken marang margining sejati. Nggih Mak, iya. Dole pripun Mak? Ini. Daramu lagi gegoh perkara wanita ingkang direbuti. Tirtawati ing Tasik Madu kabeh lagi padha nggayu. Ora nono lupute yen to nggayu ning karo cara sing apik. Lah iki kanthi cara sing apik, kanthi cara sing sae, kanthi cara sing bagus. Wong arane arep apa? Duwe karep, nunggal karep, ora apa-apa. Waton nganggo dalan sing bener, ora padha cecingelan, ora padha moyok-moyokan ning nganggo dalan sing bener. Mengko sapa sing bejo ya iku sing kedunungan wahyu. Ngaten ya Mak. Iya. Dongaku muga-muga saka paringane Gusti Murup ing jagat apa-apa kang dumadi jamal lumrah menungso marai bumi urip ingkang baku waton ngambah dalan bener Gusti tansah paring dalan wong rejeki ora bakal ketuker mesti ana. Nggih ya Mak. Heeh. Kaya kuwi ya Mak ngaten ya. Iya. Sinartan asmane kang murubing rat kang moho miratur kang moho asih sagunging puji kagunganing akarya bumi Ratuning ari pungkasan dumateng Gusti Ulun manembah dumateng Gusti Ulun anyuwun Duh Gusti tedhakno margi sejati margining jalma kang antuk nugraha iku suluk mawa maca ning kanthi teges nglambangaken mawa teges tembung saking suratul Fatihah ngaten nggih Mak. Iya. Dumateng Gusti Ulun anyembah lan dumateng Gusti Ulun anuwun. Wis to ayo padha son marang ndoro bendaramu aja kongsi ana regejegan mundhak mengko dadi ora piking pungkasane dole. Ratune ngarep pungkasan dumateng Gusti Ulun anembah lan dumateng Gusti Ulun anuwun ayo dole runtung-runtungan lelu mangku mangga Mas kula derekaken dia
Oh nah sabar dulu Inggih Bapak Durna. langit kelap-kelap katon lerekinin canging alis resang mawe gandrung sabarang kang kadulu ukir moyak maik ngening kendias baliwor lumare sang gandrung dowari sumitra tanoyo paraning rek tining wono nang saya mari heng suhon iya ucuk-ucuk Nger, anakku lanang Dasa Kumara Kundhup, Bapak Pendhita Durna, Bapak Danyang Kumbayana. sing sabar pokok mengko ora bakal suwe kaya mijet kowe ngranti kulup Inggih. kaya mijet kowe ngranti suwe banyu sinaring anggone bakal ngalapaken panjenengane Prabu Dasa Kumara anggenipun dhaup kelawan Sang Dewi Tirtawati Mekaten Bapak. isa Isa. ora suwe Ora lama-lama. ora lama-lama Allah waton panjenengane Angger Dasa Kumara manut mituhu kelawan pun Bapak Durna. Nah, apa-apane beres. Beres. Inggih, ning Kelampang nggih Bapak, kula kelawan Sang Tirtawati Dia Ayu Garot Bina garwa kula. Lah, Gampang. ora kesuwen. Nah, sepirayune Tirtawati gampang, kepenak gampang tur kepenak. Nggih, monggo kula dherekaken. Nah, ayo mlebu ning negara Tasik Maju.